Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamidan lillahi jalla wa ala, wa musalliyan wa musalliman ala sayyidina nabiyil mustafa ar-rasulil mujtaba, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin sahibid darajatil ulya, sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa ahli baitihi wa dzurriyyatihi wa man ittaba'al huda. Amma ba'du, para hadirin hadirat, muslimin muslimat, mukminin mukminat, jamaah pengawasan halaqah awaluma yang saya muliakan, mugi-mugi kula panjenengan sami tansah pinaringan pitulung saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, sareng-sareng pinaringan taufik, hidayah saha petunjuk kagem ningkataken takwa kita, taqarrub kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Mila menika dalam rangka nepakaken lakon, dalam rangka mentepatkan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala, maka tidak henti-hentinya kita terus berusaha untuk mengisi batin kita, melengkapi hati kita dengan ilmu. Ilmu adalah nurun, cahaya yang diletakkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam hati-hati para hambanya, yang tidak lain dan tidak bukan. Ilmu itu akan berfungsi sebagai lentera, sebagai lampu yang menepatkan amal ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Terus Al-Imam Ibnu Ruslan wonten kitabipun Az-Zubad, wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbal. Wa kullu man utawi saben-saben wong ya'malu kang ngamal sapa man bi ghairi ilmin kelawan tanpa didasari kelawan ilmu. Segala sesuatu amal perbuatan, entah dalam bentuk ibadah murni kepada Allah Subhanahu wa taala, apalagi ibadah yang tidak murni dalam pengertian ibadah sosial yang dalam rangka taqarrub ilallah Subhanahu wa taala. Seperti ibadah jual beli, ibadah menghidupi putra-putri dan keluarga kita, ibadah menyenangkan tetangga dan menasrikan lingkungan. Semua itu harus dibekali dan didasari serta diberi roh, yaitu roh ilmunya Allah Subhanahu wa taala. Kata Imam Ibn Ruslan, orang yang berbakti, berbuat, bekerja, beribadah bi ghairi ilmin, dengan tanpa diberi roh ilmu, amaluhu mardudatun la tuqbalu, maka amal perbuatannya itu sudah pasti mardudatun, ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala, la tuqbalu tegese mboten diterima. Napa nggih? Nggih. Selain memang itu sesuai dengan kewajiban kita menuntut ilmu secara nalar dan kasat mata, apa-apa yang tidak didasari dengan ilmu, maka kita akan cenderung melakukannya itu keliru. Keliru. Kadang-kadang kita nuwun sewu sebagai pendahuluan, kadang-kadang kita saking nemene olehnya memperjuangkan bekal kehidupan kita yang Menurut versi kita dalam rangka menjalankan perintah Allah, lalu kita rajin bekerja, disiplin sak disipline, mencari bekal, mencari nopo jenenge, pendapatan, penghasilan, dan lain sebagainya dalam rangka menghidupi putra putri dan keluarga kita. Yang memang itu perintah Allah Subhanahu wa taala. Yang memang itu perintah Allah Subhanahu wa taala. Maka kita bekerja, kita keluar dari rumah, kita menjalankan disiplin masuk kantor dan lain sebagainya, tidak lain dan tidak bukan karena perintah Allah Subhanahu wa taala. Lah, niat ini sing larang. Kalau soal memberi makan anak, ya walaupun singa ya memberi makan anak. Walaupun doro, walaupun manuk ya tetap pagi berangkat, belum siang sudah balik lagi karena apa? Makani piyiknya. Itu binatang. Apalagi manusia yang dikaruniai oleh panca indera dan otak sebagai pengelola semua perbuatannya, pasti akan lebih bersungguh-sungguh. Nah, oleh karena itu maka kalau di dalam memperjuangkan putra putri dan keluarga kita itu sampai mengalahkan perintah Allah Subhanahu wa taala, maka kita teledor. Mangkane nek dungane para ulama salaf. Nah, iya. Dungane para aulia niku salah satu doa untuk kedua orang tua kita adalah memintakan ampun kepada orang tua kita, memintakan ampun untuk, memintakan ampun kepada Allah untuk kedua orang kita, untuk kedua orang tua kita, di mana kadang-kadang mereka teledor juga. Saking emane ambek anak, saking emane ambek keluarga, sampai teledor menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Al-Qur'an melukiskan Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, aku mohon ampun untukku dan untuk kedua orang tuaku. Warhamhuma, dan kasihanilah kedua orang tuaku itu sebagaimana keduanya mengasihani aku, menyayangiku, membimbingku shaghiron, dalam keadaan masih kecil. Masih kecil. Ketika kita masih kecil sampai orang tua kita itu tahajud enggak, tapi ngusir nyamuk sampai jam 3. Mergo saking sayange karo anak. Kita enggak terasa, saya sendiri juga merasakan. Enggak ngerti kalau itu teledor. Kok yo iso nguber nyamuk sampai jam 3, tapi 2 rakaat ngadep nang Gusti Allah lali. Nah, nggih. Itu contone lan buktine nek kita ternyata rasa sayang, rasa kasih dan sayang kita kepada anak juga cenderung teledor. Berarti saya kasih sayang dan anaknya tadi bukan dalam rangka menjalankan perintah Allah, tapi semata-mata karena dorongan kemanusiaan. Mek mergo kamunungsanan kita, status kita sebagai orang tuanya lah yang membuat kita sayang dan bahkan cenderung melupakan Allah yang memberi rezeki kepada kita dan menjamin rezekinya putra-putri kita, seolah-olah kita yang menentukan. Nah, oleh karena itu monggo kita terus kita letakkan diri kita sebagai insan-insan yang haus kepada ilmu. Ilmu ni Allah Subhanahu wa taala yang diturunkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan kemudian diwariskan kepada para ulama. Nah, makanya kalau kita ini ngaji, menekuni ilmu, Ini berarti kita ini ahli waris Kanjeng Nabi. Ahli waris Kanjeng Nabi secara gen, secara keturunan darah, nggih para habaib nggak bisa dipungkiri, wong memang ada data, ada catatan. Tapi ahli waris secara rohani ialah semua orang yang beriman. Ahli waris secara wahyu maka adalah semua orang yang menekuni dan mempelajari ilmu Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jelas hadisnya, wa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman wa innama warrathul ilma faman akhadhahu faqad akhadha bihadzin wafir. Wa innal anbiya dan bahwa setuhune para nabi, termasuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iku lam yuwarrithu, tidak meninggalkan warisan, dinaron, sedinar pun, wala dirhaman, juga tidak meninggalkan dirham kepada Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra, kepada cucunya Sayyidina Hasan wa Husain dan seterusnya. Itu yang nyata-nyata keluarga, tidak diberikan, tidak memberikan warisan. Nahnu ma'asyiral anbiya la narithu wa la nurath. Kami para nabi tidak memberi warisan dan tidak menerima warisan dari para orang tua kami. Kenapa? Karena memang dijamin Allah Subhanahu wa taala. Kata Nabi, wa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman wa innama warrathul ilm. Sesungguhnya Kanjeng Nabi dan para nabi itu adalah mewariskan ilmu. Ilmu sing pundi? Nggih menika ilmu yang tertera di dalam Al-Qur'an dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus Kanjeng Nabi, faman mongko utawi sapane wong akhadhahu sing ngalap hu ing warisan, faqad akhadha mongko temen-temen sing ngalap sapa wong bihadzin kelawan bagian wafirin sing paling akeh. Jadi si ahli waris Kanjeng Nabi sing paling akeh oleh warisane Kanjeng Nabi nggih menika tiyang sing paling akeh ilmune. Muga-muga kita mbuh sak pira, mbuh seberapapun kita dapat, wis kene dimasukno, digolongkan kepada ahli waris Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun sak sae saene. Lah, niki termasuk ahli waris Kanjeng Nabi niki napa jenenge? Warisane Kanjeng Nabi nggih menika kitab Ihya Ulumuddin. Nggih, masuk pada materi. Nun agung pangapunten, niki wau sik takziah salat napa jenenge? Salat jenazah teng guru kita, gurune wong Gresik, kiyaine wong Gresik, Kiai Haji Mukhtar Zamil. Monggo kita tambahi napa jenenge, barokah doa, barokah Fatihah dateng para tiyang sepah kita sedaya, dateng Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para sahabat Kanjeng Nabi, para pengikut Kanjeng Nabi, para pembelone Kanjeng Nabi, keluargane Kanjeng Nabi lan para ulama serta para guru kita, para sesepuh lan pendahulu kita, para ibu bapak mbah-mbah kita saha sedaya kaum muslimin muslimat, khususipun Hadratus Syekh almarhum Ki Haji Mukhtar Jamil, anallahu fillahu marhamhum ila darajatin fil jannah, anallahu ida alaina barakatihim, asrarihim, anwarihim, ulum fatimah sakanati fid din wa dunya wal akhirah, wa khususan ila sahibul kitab al imam Muhammad Al-Ghazali wa Syekh Muhammad Jamaluddin bin Muhammad Said Al-Qasimi. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صالحين آمين. Dumugi halaman 39 nggih. 39 tapi ini. Nggih. 39 nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi amin. Mas'alatun. Ini ada pertanyaan atau jawaban terhadap suatu pertanyaan. Napa? من فاتته الظهر إلى وقت العصر فليصل الظهر أولا ثم العصر. فإن وجد جماعة فليصل العصر ثم ليصل الظهر بعده فإن الجماعة بالأداء أولى. من utawi sapane wong iku فاتته tinggal ing من apa الظهر zuhur, wong kelangan salat zuhur. Mbok keturon oleh turu mulai jam 11, tangi-tangi wis jam 3. Mergo saking kesele. إلى وقت العصر dumugi masuk waktu asar. Ya apa solusine? Solusine فليصل الظهر. Mongko becik salat sapa wong الظهر ing salat zuhur أولا. Nek tangi ndang salat zuhur sing ketinggalan niku wau. Tata caranya seperti itu. ثم العصر. Nek mari sembahyang zuhur, nggih, misalnya ya gelagapan tangi, kok wis asar lho, wis jam 3.15 tiba, jam 3.30. Istirahat asar. Ya wis, wudu ndang-ndang tobat nang Gusti Allah, salat zuhur. Nek wis zuhure mari, wis gugur kewajiban zuhur, mongko kemudian salat asar. Kenapa? Ya karena kewajibannya zuhur lebih dulu. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh wonten hadis niku nggih, napa, من نسي الصلاة ولم يصلها فليصلها إذا ذكرها فإن ذلك وقتها كما قال sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa kok terlupa salat. Terlupa termasuk tertidur. Mergo wong turu gak duwe akal. Orang kok terlupa sholat, tertinggal sholat, lupa. فليصلها إذا ذكرها, maka hendaklah sholatlah waktu ingat. Nah, kalau tertidur berarti sholatlah waktu bangun. Terlupa, sholatlah waktu ingat. فإن ذلك وقتها, karena sholatnya waktu yang terlupa ya waktu ingat. Waktunya sholat yang tertidur ya waktu bangun itu. Nah. Lalu kalau pertanyaannya, kalau memang waktunya sholat yang terlupa itu waktu ingat, waktunya sholat yang tertidur, ketiduran itu waktu bangun, itu statusnya qodho apa ada? Nah, ini hadis. Secara fikih niku qodho. Secara fikih niku qodho karena definisi sholat ada ialah yang sesuai dengan waktu. Waktu zuhur kapan? Yaitu mulai tergelincirnya matahari sampai bayang-bayang sesuatu itu melebihi dari bendanya. Nah, misalnya kita naruh bambu 1 meter, nah, zaman dulu di depan masjid itu ono istilahnya nopo jenenge? Koyok tugu, nopo wesi ngadeg. Nek cara kula pas cilik bencet napa-napa niku. Nah, itu setiap masjid dulu enten. Nek sakniki pun mboten enten. Masjid ya kadang-kadang di tengah perapatan ya tapi dijekek endi. Nah, jadi bayangannya nek wis iki pas dhuwur srengenge gak ono bayang-bayange, nah berarti durung mlebu waktu zuhur. Wis gengsir titik, titik ae pokoke ono bayang-bayange titik, berarti masuk waktu zuhur. Terus selama itu adalah waktu zuhur sampai bayang-bayang itu sama panjangnya dengan barangnya. Misalnya naruh besi 1 meter, kok bayangannya 1 meter juga. Oh, berarti habis waktu zuhur. Kalau melebihi itu status sholatnya namanya qodho. Tapi kalau dikembalikan kepada Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, hadis ini wau sing kula waca teng kitab Kifayatul Akhyar wonten. Nggih, teng kitab-kitab hadis nggih wonten. Itu disebutkan bahwa sholatnya orang yang terlupa adalah waktu ingat. Sholatnya sholat yang terlupakan adalah waktu ingat. Sholatnya sholat yang ketiduran adalah waktu bangun. Nah, insya Allah disepuro ambek Gusti Allah Subhanahu wa Taala. Sami kalih wong poso, dadakno lali, misalnya kok mangan, nah, ndang leren nerusno posone. Terus Kanjeng Nabi, fa inna ma at'amahu wa saqah. Wong poso kok kelalen nek poso, terlanjur ngincipi panganan, ya wis ndang leren ndang terusno posone. Fa inna ma at'amahu wa huwa saqah, sesungguhnya yang ia makan itu adalah konsumsi yang dihidangkan Allah Subhanahu wa Taala, minuman yang terlanjur adalah suatu hadiah dari Allah Subhanahu wa Taala. Niku dawuhe Kanjeng Nabi. Niku nek dibalekno nang hadis. Tapi nek dibalekno nang tasawuf, balekno nang tasawuf, nggih tetep niku tandane nek atine sik ireng. Nggih. Nek atine sik ireng. Nek dibalekno nang tasawuf itu tidak terjadi kecuali hatinya punya dosa. Kenapa? Ibadah nang Gusti Allah kok lali. Dados semua itu adalah konsekuensi dari kekhilafan. Sekecil apapun kekhilafan itu. Meskipun Kanjeng Nabi pun dawuh, wong sing mangan nalika poso ya wis terusno posone. Iku ngono suguhane Gusti Allah sing diwehno nang dheke. Tapi nek dibalik nang tasawuf tetep gak ilok. Poso ngadep nang Gusti Allah kok lali. Terus kesalahan orang itu bertingkat-tingkat. Bertingkat-tingkat. Iku ngono tetep mergo irenge ati. Terus para ulama tasawuf, irenge ati niku bertingkat-tingkat. Sing paling ireng dedet sampai kolbun kosi, sampai atine angas, sampai atine napa jenenge, napa kolbun kosi niku. Atine angas, atine atos niku maksiat. Maksiat napa? Macam-macam maksiat. Napa maksiat gak salat, napa maksiat ngerasani tangga, napa maksiat nglarani wong tua dan seterusnya. Termasuk maksiat lali salat niku wau. Walaupun Kanjeng Nabi dawuh salate wong sing kelalen iku waktu ya waktu eling, tapi nggih tetep nek tinjauan tasawuf iku atine peteng. Terus para ulama saenteng-entengi ati peteng yaiku mangan nganggo tangan kiwa. Nganggo tangan kelalen mangan nopo kok nganggo tangan kiwa. Niku pun saenteng-entenge dosa, sak padang-padange ati peteng. Maksudnya saenteng-entenge petenge ati niku lali mangan nganggo tangan kiwa. Mboten kok Ustaz nek cuma lombok. Sami. Sing tengen nyekel tahu atau tempe, sing kiwa nyeken lombok. Dudulno nang petis, sing kiwa mlebokno lombok. Sami. Pokoknya memasukkan ke dalam mulut pakai tangan kiri. Terus para ulama saenteng-entenge hati peteng. Mantun niku nggih mungkin poso lali mangan, salat lali keturun, lali mergo krepot sampai lali. Tak kira biasa aku wis salat jamaah. Iku mah gak jamaah, nggih sering ngoten nggih. Biasa salat jamaah. Gara-gara gak salat jamaah ono tamu iku tak kira wis salat tiba durung. Eling wis jam 4. Mboten napa-napa, mboten dosa, mboten. Ampun enten jaminane. Tapi nggih tetep itu resiko dari hati yang gelap. Lah niki sing diterangaken Imam Ghazali niki tata carane bayar utang. Rupane utang salat. Wong kok keturun salat zuhur, wong kok kelalen salat zuhur, wis tiba asar ya wis tata carane salat zuhur sik terus langsung diikuti salat. Gak ngenteni meneh. Mesti san Ustaz. Meneh salat zuhur pindho. Gate. Oh ya, nek cek urip. Nek mati. Kecuali fa in wajada jama'atan. Kecuali kalau menemukan jamaah. Bangun-bangun azan asar. Langsung ya nang jeding wudhu, langsung ikut jamaah asar di Masjid Nurul Hidayah. Nah. Setelah sholat asar langsung sholat duhur niku wau sing keturun niku wau. Tsumma yusalli dhuhra ba'dahu, sak sampune salat asar. Fa innal jama'ata, krana jamaah, bil adai, kelawan ngelakoni salat ada iku aula, luweh utama. Ngoten niku nek ikut tertibnya salat. Nek misale gak patek nganggo ilmu, wis aku lho tak ndelok gak lega aku. Tak salat dhuhur sik, nggih mboten napa-napa, sah mawon. Tapi khilaful aula. Nyulayani keutamaan yang diterangkan oleh para ulama. Lho, ngeten-ngeten niki ketertiban seperti ini ndak ada hadisnya. Mek para ulama menyimpulkan yang seperti ini setelah membaca serangkaian hadis. Lalu diterangkanlah oleh Imam Ghazali seperti ini. Pun nggih, mas'alatun. Pun mantun. Man shalla tsumma ra'a ala thawbihi najasatan fal ahabbu qada'us shalah wala yalzamuhu. Man utawi sapane wong iku salat sapa man, tsumma ra'a, mongko nuli ningali sapa man, ala saubi, ing ngatasi pakaiane wong, najasatan, ing najis, fal ahabu, mongko sing luwih demenaken nang hukum iku qadha sholati, baleni salat. Enggak tahu wong kelambine dicantolno no teras sandek pelataran. Dadakno di napa jenenge, diteleki manuk. Nah, diteleki lawa, sing suka mlebu omah lak lawa. Jelas-jelas lah. Langsung ae digawe. Mantun salat subuh tibake, ya Allah, nok telek iki. Nok telek. Maka yang lebih baik itu subuhnya diulangi. Subuhnya diulangi. Wala yalzamuhu, tapi mboten wajib menurut Imam Ghazali. Termasuk najis yang kita temukan di tempat sholat. Nah, itu juga misalnya di sajadah. Lah, kalau di lantai seperti ini tidak, kita cukup menghindar. Misalnya ya, wis takbir Allahu Akbar. Lah, ana taek cecek. Masih ya cecek tetep taek. Wong taek cecek. Walaupun cilik tetep najis. Najis. Jadi geser titik. Geser titik. Loh, napa mboten termasuk tempat sholat? Mboten. Soalnya rupa tanah. Dia tidak bergerak dengan gerakan kita. Yang dihukumi siji dengan kita ini sajadah. Di mana kita bergerak ikut bergerak. Nah, ini termasuk. Nek kita menemukan najis di pakaian kita atau di sajadah kita, ya langsung sajadahnya gak usah dinggoni. Misalnya nggih, sajadah tibake ana getene wudune anake. Nggih langsung disingkirne. Lho, kak kan gerak, Ustaz. Nggih mboten napa-napa gerak. Gerak yang merupakan bagian dari kebutuhan sholat. Gawe kopiah atau sorban. Ibake lho kok nggih langsung dicopot sorban. Itu solusi pertama. Jadi apa yang menempel pada badan, pada tempat, kita hindari nek. Di tanah kita hindari, kalau pada badan kita copot, ya. Kalau ternyata sudah terlampaui, maka sunnah mengqodho sholat. ولا يلزمه, tapi boten wajib. ولو رأى النجاسة. ولو رأى lamun ningali sapa wong النجاسة ing najis في أثناء الصلاة ing dalem tengahe salat, رمى بالثوب. Nggih, رمى mongko nguncalno, nyopoto sapa wong بالثوب ing klambine. وأتم lan nyampurnakno sapa wong ing salate. Maka salatnya dilanjutkan. وأصل هذا lan utawi dalile, sebagian enten dalile. وأصل هذا lan utawi dalile iki peristiwa iku قصة خلع النعلين, kisahnya mencopotnya dua sandal, sandale Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, حيث أخبر di mana Jibril, حيث أخبر ing dalam sekirane aweh werta-werta sapa Jibril, malaikat Jibril, Rasulullah ing Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, werta-werta بأن عليهما kelawan setuhune ing ngatasé sandal loro نجاسة ana najis. فخلعهما mongko nyopot sapa Kanjeng Nabi هما ing نعلين ولم يستأنف lan boten ngawiti sapa Kanjeng Nabi الصلاة ing salat. Dados Kanjeng Nabi pernah sholat, ya ini perjalanan berarti, misalnya keluar apa, naik turun onta dan seterusnya. Nah, sandal Arab itu kan ada yang dalam bentuk pakai tali, ada pakai tali. Nah, maka Kanjeng Nabi seringkali sholat pakai sandal. Selagi tidak nyata ada عين النجاسة, ada bahan, ada apa namanya, عين النجاسة itu ya najis yang nyata, maka selama itu segala sesuatu itu kita hukumi suci. Dihukumi suci. Ya, misalnya dalan, makanya nek teng Arab niku, nek pas kita haji, kita ndelok wong Arab kok sembarangan kok. Kok sholat sembarangan. Nggih pancen selama belum nyata ada najis, selama itu pula bumi dihukumi suci. Terus misalnya Jumatan sebelah ngriku, nggih. Lah, selagi tidak nyata ada najisnya, mboten napa-napa. Masih gak nganggo sajadah. Mek cuma sering awak gak kolu, nggih. Amarga oh bathuk kok nang liwat-liwatane sandalan sak piturute. Sik sekedap. Sik sekedap, sekedap. Dados hadise Kanjeng Nabi ini sering sholat pakai sandal. Pada suatu hari Jibril datang. Sedap nggih, Pak, nggih? Pada suatu hari Jibril datang, "Ya Rasulullah, teng sandal jenengan niku enten najis." Dibisiki ngoten kalih malaikat Jibril. Kanjeng Nabi langsung nyopot sandale. Ini hadis sahih. Nyopot sandale. Nyopot sandale niku nek cara fikih nggih dicopot disingkrihne nggih angsal. Dicopot diceleh ngisore nggih mboten napa-napa. Yang penting kan tidak bergerak dengan gerakan kita. Nek sandal niku sik ceket ke kaki, itu namanya satu dengan badan kita, nggih ya. Koyok gawe sepatu. Nah, lah nek sepatune mek diinciki dhuwure, nah, itu namanya tidak pakai sepatu, cuma sholat di atas sepatu. Sama dengan kita naruh sajadah. Di bawahnya sajadah itu enek telek, tanah najis. Pokoknya mboten teles. Nek teles kan tembus. Di bawahnya sajadah ono teleke, dikei sajadah. Angsal mboten sholat di atas? Boleh. Kenapa? Karena posisi kotoran itu tidak di sajadah tapi di bawahnya. sajadah. Dengan kata lain, kita sholat di atas sajadah yang ada di atas kotoran. Kanjeng Nabi niku nggih ngoten. Ketika sholat pakai sandal atau mungkin pakai sepatu, yang penting bahasanya itu alas kaki. Lajeng malaikat Jibril bisiki dateng Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, teng alas kaki panjenengan wonten najis." Padahal waktu itu Kanjeng Nabi sholat di tengah sholat. Lalu Kanjeng Nabi langsung mencopot sandalnya, melanjutkan sholatnya. Makanya sering kita saksikan orang sholat jenazah atau sholat apa, nek kepengen terpelihara dari najis, ya sandale dicopot, dekek dhuwure, kita sholat di atasnya. Itu berarti bukan sholat sandalan, boten, sholat di atas sandal. Nek misalnya ono najis, berarti bukan sholat nggawa najis, boten, tapi sholat di atas tempat yang ada najisnya. Sholat di atas tempat yang ada najisnya, mboten napa-napa. Pokoknya tempatnya gak digawe sujud. Nah, misalnya wis ana sajadahe, berarti najisnya ning ngisore sajadah. Nek gak ada sajadah, mboten angsal, soal ketika sujud engko apa namanya, mukanya ini bertemu dengan najis. Di tengah-tengah sholat kok tahu ada najis, maka hendaklah dibuang, dicopot atau dihindari. Itulah yang terjadi peristiwa kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pun sampai ke monggo untuk pertanyaan. Oke. Wonten malih pertanyaan? Nggih, monggo. Coba. Salat pakai sajadah cuman di tekuk jadi. Jadi kakinya enggak manjur di sajadah, cuman kaki aja. Itu saya pernah diingatkan sama teman sebelah, enggak boleh gitu, Mas, harus kalau pakai sajadah. Oke. Pun jawabane langsung kula wangsulaken dhateng salate Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jawaban pertama kan salat pakai kaos kaki atau kaos tangan hukumnya sama dengan salat ya pakai celana napa niku, maksudnya kan ngalangi dengkul ketemu bumi. Nah, nggih. Kaki juga gitu. Misalnya pakai kaos kaki nggih mboten napa-napa. Hanya jari-jarinya terhalang nyentuh ke bumi. Yang penting jari-jarinya tetap berusaha menghadap ke kiblat. Tangan nggih. Mestinya ketemu bumi, ketemu tanah dan posisi menghadap kiblat. Kok pakai sarung tangan? Mboten napa-napa. Karena tidak disyaratkan ilsok, langsung tangan, telapak kaki, telapak tangan harus menyentuh bumi, mboten. Yang wajib dan tanpa halangan itu adalah dahi. Nek dahi mboten angsal, misalnya nganggo sorban sampai nutupi bathuk utawa nganggo kopiah mboten tersisa sama sekali. Ngeten niku mboten angsal karena sujud itu merupakan ekspresi kepasrahan kita kepada Allah, di mana kerendahan kita harus dinyatakan melalui bahwa dahi kita ini betul-betul menyentuh pada bumi bila hailin nek cara fikih, tanpa penghalang. Nah, terus saya kembalikan, bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sholat zaman dulu. Kanjeng Nabi niku sholat niku nek ditingali hadis-hadis Kanjeng Nabi niku mboten ngangge alas. Mboten ngangge alas. Asli salate Kanjeng Nabi niku mboten ngangge alas. Kenapa? Nggih, memang kita enggak menyaksikan. Tapi ada hadis. Bahwa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu ketika selesai sholat pernah dahinya ini ada tanahnya. Ada tanahnya. Ketika salam, setelah salam, Kanjeng Nabi niku mboten ngresiki. Mboten ngresiki dahinipun ingkang mulya niku wau supaya segera bersih, mboten. Sehingga para ulama memberi kesimpulan juga bahwa tidak sunnah setelah sholat kok ngusap bathuk. Pertama, dari hadis itu para ulama menyimpulkan setelah sholat tidak ada ajarannya kudu lho nggih, kudu utawa sunnah nyentuh bathuk, mboten enten. Anu, Ustaz, kula khusyuk nek anu niku tambah marem. Mboten napa-napa nek tambah, tapi empun diarani sunnah utawa ajaran. Sami kalau jenengan maca Quran kok kepengin alon, apa kepengin banter, apa kepengin lirih nemen, apa napa, tergantung khusyuke jenengan ya napa. Lah, salatnya Kanjeng Nabi tanpa alas. Kalau salat pakai alas, nggih monggo. Anu, Ustaz, kula nek nggak mboten ngangge alas niku kok koyok gak patek khusyuk. Anu dan lain sebagainya. Kadang-kadang sajadahe anu napa jenenge? Lipat tiga. Apa jenenge? Rapel, apa? Tumpuk telu. Siji sajadahe masjid. Nggih, sing anu nika dawa. Enten sing masangi. Dadak ape salat wis nggawa maneh. Pasangno maneh telu aja. Nggih mboten napa-napa. Tidak mempengaruhi kepada status keutamaan sholat. Tapi jangan dikatakan bahwa itu lebih baik daripada tidak pakai sajadah, mboten. Salat Kanjeng Nabi itu merupakan contoh mawon bahwa bentuk salat Kanjeng Nabi seperti itu. Nah, pun. Panjenengan berarti ndamel sajadah monggo. Mboten ngangge sajadah nggih monggo. Ngoten, Mas Iwan. Ape ditekuk sajadahe nggih monggo. Gak ditekuk sajadahe napa malih nggih monggo, sami monggo. Ngoten, Mas Iwan, jawabane. Nggih. Ampun? Ah, si jingkas. Dereng jam 09.00. Pun nggih. Mas'alatun, pembahasan malih. Man tarakat tasyahhudal awwala aw syakka falam yadri asalla thalathan aw arba'an akhadha bil yaqin wa sajada sajdatay sahwi qabla salam. Man utawi sapane wong iku taraka tinggal sapa man atasyahhud ing tahiyat al awwala kang pertama, tahiyat awal. Lali gak tahiyat awal, au syakka utawa ragu sapa wong, falam yadri mongko ora ngerti asalla salasan ana ta wis salat telung rakaat au arba'an utawa wis patang rakaat. Akhadha mongko ngalapo sapa wong bil yakini kelawan sing yakin. Sing yakin pira? Bareng wis tangi, ya. Ini saya bangun untuk ketiga apa keempat ya? Ketiga apa keempat? Maka yang harus diambil adalah yang pasti. Pinter sing pasti. Nggih tiga. Wong ragu. Ini tiga apa empat ya? Tiga apa empat? Nek tiga belum tentu empat. Tapi kalau sudah tiga pasti pasti empat. Wale. Kan ragu tiga apa empat, tiga apa empat. Kalau ambil empat belum tentu. Kalau ambil tiga sudah pasti, wong ragunya tiga atau empat. Akhadha bil yakin, ambillah yang yakin. Ketentuan fikihnya. Lah setelah yang yakin, walaupun ternyata setelah lama-lama ingat, oh ternyata papat mau, gak apa-apa. Nah, maka kemudian napa jenenge sajadah sajadatas sahwi qabla shalah. Mangke setelah tahiyat ya, yang satu rokaat yang terlupa tadi atau ragu tadi dibayar. Setelah itu lalu nopo jenenge, sujud sahwi sebelum salam. Aturannya sebelum salam. Nah. Fa in nasiya, nek mesisan lali maneh. Fa in nasiya, mongko lapun lali sapa man qabla salam. Wis kadung salam. Tengen lagi eling. Ya terusnya orang kiwa. Nggih, mosok ape. Fa in nasiya fa ba'da salam, mongko sujud sahwine sak sampune salam. Gak penting napa-napa. Nah, mari salam ya minangka nglakoni sunnahe sujud sahwi. Sunah lho niki, mboten wajib. Anu, Ustaz, wis kadung keliwat salam, males kula sujud. Mboten napa-napa, wong sunah. Nah. Mahma tadzakkara, selagine eling sapa wong alal qurbi ing ngatasi waktu kang cedhek. Maksudnya nalika salam eling, oh langsung sujud sahwi, oh gak terus mari ngalor ngidul. Lho, mang aku durung sujud sahwi, wis gak sunah. Wis keliwat. Itu kalau terjadinya di luar sholat jamaah. Kalau terjadinya di dalam sholat jamaah, maka tidak disunnahkan sujud sahwi. Nah, kalau terjadinya keraguan itu di dalam sholat jamaah atau lali oleh gak kunut itu di dalam sholat jamaah, maka nggak perlu sujud sahwi. Lah, soalnya apa? Soalnya kudu manut imam. Wah, nang imame gak sujud sahwi, sama sujud sahwi dhewe lah elek pulian. Koyok-koyok minteri imam, koyok-koyok luwih khusyuk tenimbang imam. Lan sak piturute pokoke wis koyok ngelebihi imam. Mboten angsal. Wong sampean wis ikrar melok imam, makmuman lillahi taala. Niku lah ikrar. Jadi ya apa ya kudu dieloki imam. Nah, ngoten. Kecuali kalau sholat jamaahnya sudah selesai. Contohnya sudah selesai, sampean makmum. Makmum sholat zuhur. Masbuk telung rokaat. Oleh mek sak rokaat. Bareng wis oleh sak rokaat, imame salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Sampean ngadeg. Bayar pinten? Telu. Bayar tiga. Wong masbuke oleh mek siji. Tibake lagi oleh rong rakaat. Bingung maneh. Iki telu tak loro yo? Telu tak loro yo? Nah, niku sunnah sujud sahwi. Kenapa? Karena kejadiannya di luar sholat jamaah. Nah, paham nggih? Nah. Wallahu a'lam bissawab. Monggo mbok menawa wonten pertanyaan malih. Nggih. Nggih, ya napa? Bab salat ta napa? Oke, monggo. Nggih. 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 Monggo Pak Haji. Nggih. Imam sudah doa, tapi jamaah masih ada yang dalam wiritan. Itu sebaiknya kita ikut menyelesaikan wiritan apa langsung ikut mengambil doa dari imam? Iya. Ini ada pertanyaan soal bacaan yang dibaca makmum, apakah sebaiknya sama dengan imam atau menyertai imam? Misalnya imam baca doa, lalu makmum sebaiknya amin apa wiritan dewe? Wiritan itu aturannya sudah di luar sholat. Di luar sholat. Yang saya tahu di dalam hadis-hadis maupun hukum-hukum sholat jamaah, tata kramane wong sholat jamaah. Niku sunnahe nek dadi makmum, ojo ngadeg dhisik nek imame durung ngadeg. Dengan kata lain, nek imame durung mari wiritane, makmum sing apik iku aja lunga dhisik. Niku nek mboten enten perlune, nek enten perlune, aduh iki gak kuat iki, mules. Ya mboten napa-napa, niku lak enten sebab jenenge. Utawa krungu anake ngringik nok mburi anu nangis sampai turute. Nah, dalam situasi normal, aturan umum, sebaik-baik makmum adalah, ya, sebaik-baik makmum adalah di mana makmum itu tidak pergi sebelum imamnya pergi. Sebaik-baik imam, nah, itu nggih. Sebaik-baik imam adalah yang setelah selesai langsung pergi, mboten suwe-suwe. Nggih, napa maca ingkang dipun ajaraken Kanjeng Nabi, Allahumma antas salam wa minkas salam, Allahumma la mani lima a'taita, dan sak piturute subhanallah ping 33 dan seterusnya, ndonga pun ndang ajeng sunahe ngoten. Apakah bacaannya perlu sama? Iku sudah tinjauan di luar hukum tradisi ini. Nggih pancene indahnya kebersamaan itu kalau sama. Lah imame amin sampean tinggal meneng ae ya nek wong siji, nek imame 10 meneng 5, meneng 7 kari 3, gak ono sing amin imame. Nggih. Terus prayogine kalau kita jadi makmum, imam kok ndonga, maka kita sebaiknya baca amin. Ada pelajaran di dalam Al-Qur'an. Di dalam Al-Qur'an, nggih menika nalika Nabi Musa kali Nabi Harun itu harus menghadap Fir'aun. Harus menghadap Fir'aun. Maka yang sing donga niki Nabi Musa. Nabi Harun sing maca amin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani waj'al li waziram min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa asyrikhu fi amri kay nusabbihaka katsira wa nadhkuraka katsira. Napa niku terusane? Nah, dalam sejarah makanya itu juga dijadikan tata krama di dalam berdoa nek misalnya doa bersama. Doa bersama niku aturane sing imam niku sunnahe ngangge mutakallim ma'al ghair. Napa mutakallim ma'al ghair? Mutakallim ma'al ghair niku maksude bahasa Indonesia pakai kata kami atau kita. Ya Allah, ampunilah kami, ampunilah kita. Ya Allah, tunjukkanlah kami, tunjukkanlah kita. Allahumma hdina fiman hadait wa afina fiman afait wa tawallana fiman tawallait. Maka makmumnya yang mendengar menjawab amin. Ojo wong sak masjid kongkon amin, tapi Allah mahdini fiman hadait wa afini fiman afait. Nggih, memang tidak menghalangi hidayah Gusti Allah mboten, wong Gusti Allah Maha Rahman dan Rahim. Cuma niku tata kramane wong ndonga. Ngoten lho ajeng nggih. Nggih, terus prayogine seyogyanya nek imam amin niku makmum maca nek imam maca donga makmum prayogine maca amin. Bener nggih? Imam donga. Imam donga makmum sebaiknya baca amin. Sebagaimana Nabi Musa bersama Nabi Harun. Lajeng ya ada ajarane Kanjeng Nabi mboten ngengken maca amin. Kados pesene teng Sayyidina Mu'adz nggih. Ya Mu'adz, Ingsun iki seneng temen ambek kon. Inni uhibbuk. Faqul dubura kulli sholatin Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Mu'ad, saya senang sekali sama kamu ini. Saya cinta. Maka bacalah setiap habis sholat. Ya Allah, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, panjenengan tulungi kula supados kula saged zikir dhateng panjenengan, saged nyukuri panjenengan, lan saged mbagusi ibadah dhateng panjenengan lho. Maka Kanjeng Nabi nggih ndonga, sahabat Mu'ad nggih disuruh berdoa juga. Jadi kalau mau dicari dalil sembarange wonten lah, ngoten gampange ngoten nggih. Ndonga padha ndongane nggih enten, donga sing siji amin nggih wonten. Terus pertanyaan kedua niki enten pertanyaan soal pujian. Pujian nek malam Jumat nggih apa? Rohe ahli kubur padha mulih nggih. Napa jenenge, njaluk doa lan sak piturute. Nggih niku minangka pengeling mawon. Jadi itu tidak berwujud sebagai napa nggih? Nggih hanya sebagai pengeling. Kalau ditanya nopo enten hadise, kula ada kitab jenenge At-Tazkirah fi Umuril Akhirah. Karangan Al-Imam Al-Qurtubi. Niku termasuk diantaranya nerangaken nek rohe para ahli kubur niku mengharapkan kebaikan dari orang-orang yang hidup. Karena mereka sudah nggak ada kesempatan untuk berbuat baik. Karena harapan itu merupakan permohonan kepada Allah, sedangkan hari Jumat adalah hari yang mulia, adalah penghulunya segala hari, Sayyidul Ayyam. Ya, maka berdoa di hari Jumat itu lebih utama daripada yang lain. Sebagaimana beribadah di hari Jumat lebih utama daripada hari lain. Niku sunnatullah. Nek cara lali sekolah, aksioma Tuhan. Memang itu sudah ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Mboten saged kita tanglet napa ndek donya kok Mekah karo Madinah sing paling mulya tinimbang liya-liyane. Napa nek salat di Masjidil Haram bandingane 1000 rakaat di luar Masjidil Haram. Nek salat di Masjid Nabawi bandingane 1000 rakaat di luar Masjid Nabawi. Nek nang Masjidil Haram 100.000 dibanding sholat di luar Masjidil Haram. Nek nang Masjid Baitul Maqdis bandingannya 100 sholat di luar Masjid Baitul Maqdis. Gini pun karuniai Allah Subhanahu wa taala. Itu soal tempat. Masih soal waktu nggih ngoten. Soal waktu secara bulan, secara hitungan tahun. Dalam setahun ada bulan yang paling suci, yaitu bulan Ramadan. Ada 4 bulan mulia yang dipilih oleh Allah sebagai bulan yang mulia, yaitu bulan haram. Apa itu? Yaitu bulan Rajab, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Terus Allah memilih di antara putaran 24 jam ada malam, ada waktu yang paling mahal, yaitu waktu di tengah malam. Di antara waktu-waktu yang kita lalui setiap saat, maka waktu menjelang sholat dan waktu sesudah sholat adalah waktu yang mustajab. Waktu azan, waktu setelah wudhu, dan seterusnya. Ada waktu-waktu yang dipilih sebagaimana yang diajarkan oleh Rasulullah SAW sebagai waktu pilihan untuk ibadah. Niku pun ajarane Kanjeng Nabi yang diterima dari Allah Rabbul Alamin. Nggih pun ngoten niku. Ngoten Pak nggih. Jadi niku minangka pengeling mawon, nah, supaya kita tahu. Kalau dasarnya nggih wonten. Wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillah nggih, kula kinten wau iki prei iki. Sugeng dalu. Kula tingali jamaah nggih kathah teng mriku wong. Jamaah niki pengaosan. Nggih enten sing ndugi ngriki, enten sing tembus teng makam. Tapi nggih, wis mugi-mugi ulama yang meninggal segera diganti oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ulama-ulama yang lain sehingga kita tidak kekurangan lentera, tidak kekurangan petunjuk di dalam menyebarkan ilmu Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Monggo ditutup kalian pesen anu niki. Niki pesen larang. Ibu-ibu paring. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Alaika bi taqwallah fi sirri wal alan wa qalbaka nazifhu minar rijsi wad daran خالف هوى النفس التي ليس قصدها سوى الجمع للدار التي حشوها المحن واصحب ذوي المعروف والعلم والهدى وجانب ولا تصحب هديت من افتتن وإن ترضى بالمقسوم منعما وإن لم تكن ترضى به في حزن وصل بقلب حاضر غير غافل ولا تلهى عن ذكر المقابر والكفن وما هذه الدنيا بدار إقامة وما هي إلا كالطريق إلى الوطن وما الدار إلا جنة لمن اتقى ونار لمن لم يتق الله فاسمعا فيا ربي عاملنا بلطفك واهدنا بجودك واعصمنا من الزيغ والفتن ووافق وسدد واصلح الكل واهدنا لسنة خير الخلق وسيد الحسن عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة وتسليما إلى آخر الزمن بحق اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وعنا يا كريم وعنا يا رحيم. اللهم ربنا انفعنا ما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا ربنا افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.